Suara wedok iso, coba suara lanang iso apa ora? Ajal. Mbok sesuk mawon. Tek sesuk piye to? Aku pengen saiki kok. Kang angka loro salat. Wih. Ya iso ya. Iku rada nglokor tok iki. Rada pekewet kula Mas. Ganti wedok. Dene kang telu. Ora suaramu kok iso lanang wedok niku enek teknike ngene. Ada kok Mas. Teknike piye ngene? Menawi suara kakung menika kula napa begagak. Heeh. Nek suara putri oleh kempit. Dikembek kok nek mletros piye nggonmu? Aman. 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 Kok elastis Dikempit. kok. Ramadan nindake poso. Ya wah kemayune. Lho, lah jarene Mbak Gajah, itu apa ora? Mbak Gajah. Kalau diterke Pak Yani lho. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nyapa to, Mas? Rukun Islam sampurna. Ya. Pepeling didadoske, ya ta? Tak kuntak. Ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Wis wancine tansah dielengke. Wis wancine padha nindakake. Aden wis kumandhang mayahe sembahyang. Tetapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi cagake agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar salat sayete ngedohi tindak munkar. Maghrib lan isya cakepe brayogane ditambah salat sunahe. Sambrono iku perintah agama. Ngelingana neng donya mung sedela sabar lan tamakan. Suwok, Nduk. Sing kuwasa yen kepareng besok munggah Sukarda. Ya. Terima Sembah kasih. nuwun Biyung Cange. Sama-sama Mbak Indira. Nah, duduk dulu ya, iki ganti langsung loro nduk kok gedang perang. Nah, iya, jam 12. Mbak Titis sekalian Mbak Galuh Asmara. Nah, ya Cah disiapke. Spote apa Cah ya?